sarapan sematang badur rutin pen mangan. Aduh, Kang Jono, boro-boro kanggo sarapan. Kopi bega langka gula, langka kopi. Garpan priwen. Urip ki kayang kenen bae ki, Kang. Durung ora suwe aku nenek, laka jinagi garpan priwen, laka pepeku. Laka beras, laka duit, betek yang nganggo apa? Masa garpan beca bae. Gratis sih Kang sejen kerjaan. Aduh, wadon molang bata. Wis pada pegel kakenen tenagane langka. Ya yang beca-beca bae, botan bae aku oli rezeki. Sultan. Tanggal wis tuwai ki kontrakan arepan wayak apa dibayare ko nunggak wis pirang-pirang wulan. Oh, delengan Kang Jono, wong nagi wis teka. Garpan priwen, laka beras, laka gaba, laka pari, laka duit ko. Encang garpan priwen baka jimene ko. Tanggung jawab wong lanang Kang Jono. Kita si wong wadon kudu sabar bae priben, semono sabare ko. Iku ku kajian lagi. Coba kudu priwen cang. Duit langka. Encak ngomong adika aku nih kaji. Kepriben aja ngulus-ngulus bejenggot rambut sih Kang. Priben sih. Priben Kang, ikut tanggung jawab ya kaji bis nagi. Laka duit, laka beras garpan priben cang. Jadian. Mantaknya mah kok sini wong lanang kayak kono kok masih dipertahankan baik. Kon mia mang paiwan ta priben ora. Wong wadone beli ngerasa wong lanang punya wakaji. pegawai nembet Makanya galak ya kita. ya kayane priben tunggakan iki arisan pirang-pirang setoran kontrakan bating. Delengan wakaji ngomong bae tanggung jawab sih Kang ngomong di kaeku. Nyoro nare ditagi kayak konon ko. Arep kaya wong kan arep ditagi nyoro kesurupan. Wis ki, kita mata tonggone arepan kapan ngupaine. Priwen dadine ko. Arep dilunasi ta beli. Yang kobu sabar. Yang baru dewek ini jaga teki lagi tas tandur. Maka Kang Jono kader kuliah kuli beca. Buka aja kudu sabar bu dari rumah. Wis tak sindet-sindet duit tema. Pokatan Kang Go. Ya. Kasine ora setor-setor. Priben ya. Batu pada setor kabeh kuno Kang. Karikula bae sing ora setor. Dadine kapan? Sabar ya Bu ya. Engko kapan-kapan bakal duit kotak akan ning ibu. Ya wis kita mah jaluk sadarane bae. Pelonggaran telung dina, menemaning kita aja mah. telung dina sih Bu. Kok si keparakan teman telung dina lo. Seminggu ta sebulan. Aja seminggu sebulan be ka. Ya wis, jagian kita nak balik. Wis ki, kita mah tonggone arepan kapan ngupaine. Wis tamar balik. Kang privasi, roka kan bakal jika mau kan lagi kan. Kudu wis duwe aja, jangka seminggu. Si sabar bae. Kubar kapan-kapan oleh rezeki ya tak sampai. Kula ya kurang priben sabar ya Kang, semono sabar 7 tahun rumah tangga. Encak bae coba orang nyandang-nyandang acan poro-poro nyandang. Barang anu kapan oleh rezeki ya. Sukiki emben gak angger bae rezekine kula kalian 5.000 7.000 ngono beras orang oli. Kapung oli 30, kapung oli seket, kapung bating tuang becam. Ya rezekine kita ner saka konon. Kudu priwen maning coba Kang ganti ya aja beca bae. Berarti polahan sih Kang ning wakaji jali tani sapa. Bokat bae oli polahan sejen aja beca bae wakaji jali jaren lagi membutuhkan karyawan. Ya wis kurang arepan mana. Botan bae diterima. Mbak dijali tuh. Iya Kang jagian keburu wong sejen kone. Iya, ya wis nyang becam. Wis karo wakaji jali. Ya wis Kang lo sing hati-hati ya sing oleh akeh rezeki, kira oleh naur utang bawa kaji. Pangeran sing oleh akeh rezeki lagi sampai wis timbul bae. Tak rezeki gini Kang Jono ya usaha angger bae. Ma.
Si anak kita kuno wis teka. Ma. Ma. Teka kuno anak kita ku. Iya, ma balik ke. Dodok dikit nang, dodok su. Dodok su. Dodok. Nah. Nah, wis oli akeh rezeki gitu. Wis ning kene wis sepi, wis laka wong pejet-pejet mana gue buatan gue akeh rezeki ora. Jadi gar maksa mangkat. Mangkat wae lah ning kene wis laka apa wis sepi. Nang ngelos mana ya, ari gar mangkat mah. Mama cuman bisa ndongakaken muga-muga sing oleh akeh rezeki. Ya nang ya. Ya, Sing amin. melasa nih wong tua aku wong ora duwe. Nang aku dikumpulaken rezeki aku. Jadi Amin. ambur-ambur ya. Yang kapan? Ya sekian kapan beres-beres di situ ora klambine aku. Udah dimaksa sekian miang Iya. Ya wis ya nang ya mama cuman bisa dongakaken ya nang ya. Ya Sing wis. hati-hati ning dalane ya. Ya wis kok ya nang ya diberesi ya klambi ya. Iya di meta. Sing keren-keren. Iya ya nang ya, pinter nih anak emak mah ya. Mono dalamnya mono nih. Iya wong dekat. Awas sing hati-hati. Ada bisa awal glendang di penglaris. Pilih kanggo ning wong watu ning omah. Nah, Anak kayak kata ya. ih, makasih arep beca ayo. Ih, makasih arep beca. Ih, Dek, arep beca, Dek. Dek, beca, Dek. Waduh, alasan wong beca. Ayang-ayangan besasah, penumpang, segala-gala. Mang. Arep beca ta, Pak? Harta. Oh, takon apa? Hari toko sing bisa ratakan di Toroki. Sakul ngendi? Oh, ya iki warungnya dia. Tokone Tiara. Ya wis. Lara makan beca. Kaget. Ora rapper ini di warung. Penumpang. Oke. Durung oli penglaris bilang. Esuk. Oke, patangnya susu kia. Iya. Anak, oke. Kapay duit. Wah, wis pakai langkar ada langkar itu jauh sih man gue cang
utang segitu. Iya, iya. Bayar. Iya, iya. Ya wis double bayaran ya. Ya wis, bayar double. Langsung suke. Lah, ya wis yang kasih. Ah. Anak-anak wong mis ya. Udah kayak pajak 2020. Wong mis bisa duitnya lelah kabar. Atusan kabeh. Akhirnya ngesuk kan lho. Tunggu pengajian. Suruh maning baik,